homo kanthi mripatku dhewe. Kanthi mripatku dhewe aku weruh lelakon sing kejem kaya ngene. Aduh Dewaji, kula pasrah pejah. Kula kados tiyang setanen Kanjeng Rama. Bomo hak nyono mati kelawan kowe pancat nyono. Kowe wong telu sing dadi tok sumbering kanistan lan dedusan. Kowe wong telu sing dadi tok sumbere dedusan lan kanistan. Kowe kuwi pengarepe praja. Hak nyono mati ibune wong sak negara. Pancat nyono ki punggawaning ratu. Kudune kowe kuwi ngrampungke perkara ora kok malah gawe perkara. Jagat iki kalimputan sedih, kawula atine perih. Mergo polahe para pejabat negara sing murang tata. Kowe mung ngoyak marem, kowe mung ngoyak seneng tanpa metung rusake tatanan, rubuhe hukum. Mongko dina iki para kawula kabeh wis padha ngelak lan ngenteni besok kapan adil bisa njedhul ing satemah awoh marang kamulyan. Mulane palungguhan iki Nadyanto kowe anakku, hak nyono mati mantuku. Wong sak donya sing dinteni mung adile Ratu Darawati. Mula dina iki bakal ndak tetepake. Hukum kudu jejek lan bakal tak jejekake. Mula rungokno kanthi ngengeti nimbangi satemah mutusi. Dino iki pancat nyono tak tibani paukuman ndak kunjoro suwene 15 tahun. Hak nyono wati 20 tahun. Dene Bomo tak patrapi pidana mati. Thank you.